Iki arep budal lepek kambil neh apa Pak Modo kok kaya nggawa peralatan. Iya Kang, ya pancen wis dadi profesiku dadi masih udan, masih panas, lah mbok lunyu kaya ngopo panggah budal aku ki lek wis kadung dipanggil wong kon ngepekke kambile ngono wis arep kaya ngopo kok jatah yo wis profesi ta aku iki. Lah iya to, cara daerah kekuasaanmu iki ngendi ae lho Pak? Wis pokoke daerah Pager Kidul kuwi kabeh wis kambil kuwi wis do kenal karo aku lho. Wis apa lho carane iki? Jadi takonono siji-siji kuwi wis tau dipeneki Pak Modo burung. Jelas wis kabeh lho. Ora lho Pak Modo, sing tak gumuni kok iso sampeyan iki kok pinter menek kambil kamangka wit kambil kuwi kan ora ning pang to Pak. Kuwi cara trike teorine piye Pak? Iso dijelaske apa ora? Ya kabeh samu barang kuwi kan ning ilmune dhewe-dhewe to Kang. Misale cara sing gampang-gampang ae wong madang. Wong madang kuwi sendok dicekel terus dicarukke ning sego, lah cangkem mangap, dilolohke ning jero cangkem dipamah diulu kuwi wong madang. Lah ning cangkeme dhewe lho Kang, ora udu cangkeme tangga lho. Kuwi salahne lek kok lebok ning cangkeme tangga kuwi salah kaprah. Kudune cangkeme dhewe. Soale kadang-kadang cangkeme wong liya kuwi lagi beraktivitas. Misale lagi rasan-rasan, lagi sibuk nyopo, ngono kan mengganggu aktivitas mereka ngono lho. Dadi kudu cangkeme dhewe. Lah, betone karo wong epek kambil yo ngono lho Kang. Eneng trike lho, eneng teorine lho cara anune iki. Ilmune kuwi eneng lho. Lah, pertama kan awake dhewe mlaku ken omah, indik nyang pok kambil ya to. Lah teko pok kambil kuwi kudu konsentrasi awake dhewe. Maksudnya konsentrasi kuwi ngene. Ora aku mang rene arep nyang opo ya. Aja ngantek lali lek awake dhewe ora konsentrasi kuwi engko ngantek kadang-kadang lali lho Kang tujuane awake dhewe nyang pok kambil kuwi arep nyang opo ngono lali lho. Kadang ning kono kuwi ming idu ngono kuwi bar idu terus balik mulih. Ngono kuwi ya lek ora konsentrasi ngono-ngono kuwi lho. Kadang mulane konsentrasi penuh kudune. Nah lek awake dhewe konsentrasi wis sadar pokoke engko aku arep menek kambil, arep epek kambil kan ngono. Lah kuwi cedak ono terusan wit kambil kuwi. Nah, begitu wit kambil dicedaki, wit kambil kuwi plek-pleken, ya to. Jawaban dijawab sing halus. Sira wit kambil, sira bakal tak peneki, bakal tak dokne uwohmu kae. Aja ganggu gawe marang ingsun. Slamet to sing menek, slamet to sing duwe kambil, slamet to sing nuku kambil, slamet to sing rengseng somben, slamet to sing nuku minyake, slamet to sing goreng ngantek slamet kabeh. Pokoke dongane do banget lho Kang. Kan engko tujuane kambil kuwi tinggu goreng-goreng, tinggu goreng krecek, tinggu goreng opo lah, tinggu suguhan wong duwe gawe kuwi sampe dongane sampe tekan slamet to sing duwe gawe, slamet to sing dadi manten, slamet to sing eneng sak nggone wong duwe gawe kono kuwi. Kuwi berawal dari kambil lho Kang. Donga-donga semono mbane kuwi lho. Engko kok kira gampang. Oh, alah ya tekan ning Pak Naib ning KUA ning kecamatan ning ngono no Pak iki engko donga iki engko. Ya ora nek Pak Naib kan iso ndonga dhewe dheke. Ya kecuali Pak Naib kuwi karo bangsane KUA kuwi ora termasuk lho. Oh alah, kayak bareng donga wis sebar kuwi engko mesine langsung trincik kok peneki to wit kambil kuwi engko. Ya urung lho Kang. Bar ngeplek-plek jawab karo donga kuwi mang. Kuwi mulih dhisik lho si anakku. Mulih dhisik njukuk kampak, balik rono neh, jagani nek kira-kira angel dipenek wit kambil ki engko tak kampak lho. Ngono lho Kang. Lah iki ngono ora ning teke Pak. Lek ngene iki carane no. Anu ae langsung nyang intine ae. Ya wis rek langsung nyang intine ae. Pokoke intine aku iki arep duwe gawe sok dina Jumat Kliwon tanggal 1 Maret arep ngijabke anakku Sri Wahyuni kuwi kabeh ae kanca-kanca sing kenal aku, bahkan sing ora kenal pun tak jaluk ya teko nyang mahku, saperlu menehi donga pangestu nggonku bakal ndhaupke anakku si Sri Wahyuni kuwi. Lah somben nek kambile sampean kabeh wis wayah ngunduh, aja bingung-bingung, langsung panggil saja Pak Modo tukang menek kambil. Gampang, Wal? Heeh. Kayak kaya bangsane Misri tumbak kembang barang kuwi dapuke apa nyang Pak Modo sampe nyang mahmu kuwi? Misri ndi to? Ya Misri tumbak kembang kuwi lho. Sapa lho Misri tumbak kembang? Kaya ora kenal, aku ora ngerti. Alah Misrianto tumbak rejo Gunung Rejo. Alah wis ora sam Misri-misrian ditek, Kang. Anda yo intine aku iki duwe gawe iki pamane Misri eneng aku duwe gawe, pamane Misri ora ning aku yo tetep duwe gawe ngono lho. Misri tumbak rejo anak mantumu kuwi lho Pak Modo. Mantumu kuwi lho. Walah ya Allah, si Misri Paijo to. Ngantek lali aku lek duwe anak mantu ning Tumpak Rejo, yo bareng tahunan ora tau sambang yang gone maratuwa bocah ke lek ora tau nyanggone maratuwane gene maratuwa barang iki yo sok-sok yo lali to lek duwe anak mantu ning kono. Si Paijo to yo kuwi no cara wonge rene aku bungah, kok cara wonge ora iso rene aku yo panggah bungah lho Kang. Piye ta kuwi kok sarwa bungah ngene iki. GB Studio, VO Talent Indonesia.